Pak urung lambene mrene. Tandene malah joget. Kiri nggih, Pak. Salin, sik salin. Acekel iki. Ngono tetes yo, tetes iki. Aduh, nang ngono. Awur ge. Ngir, ngir. Ngir. Bro, ngir. Ayo, Rima. Ayo, Rima. Temen tuturamu angel temen tuturamu. Ayo Rima. Eh, kawur ke prati ragiona ke ragiona ke kawur ke kawur ke mulai mulai muncul wes angel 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 temen tuturamu angel temen tuturamu angel angel angel.